Kota Tembangan. Sembari mampir ning Bapak Haji Yayat sing lagi duwe gawe, ngormati Mas Penganten lan Yayu Penganten. Wis bobo durung ya. Mas Penganten, Yayu Penganten. Aja gemek bobo. Ngormati maning sedulur sing ana ning luar negeri sing pengen dibeluk. Ana nok nana Angel, nok nana Angel anake mayihi wong nagrak sing ana ning Hong Kong. Ana nok enah Dewi Liani, bocah sing mungil sing ana ning Hong Kong. Kanggo Bunda Santi Mas Toni sing duwe Erbil. Kanggo Bundae Alul, Bundae Alul, Bundae Alul Kang Ato sing duwe Kuwait. Kanggo Yayu Tarilah sing duwe cinta sejati sing ana ning Arab Saudi. Kanggo ayah Bundae Ulis calon tuan rumah sing eretan. Spesiale kanggo Aa Jani, Yayu Epi kasir KUD Dadap, ora ketinggalan kanggo Yayu Onia Bapak Dasimin Bos Batame Keding sing lagi streaming. Ora kelalen maning kanggo Kang Sukanda sing duwe rental Avanza sing Juntin Nyuat sareng Kacung Endang Sukanda Keding supir moda. Nok Susi Sukanda sing ana ning Dubai, lagune sing disuwun Anak Mung Dadi Mantan. Ayo kanggo ngormati sing duwe sakti kabeh, kanggo Kang Haji Wahab. Kanggo Bundae Alul Kang Ato sing duwe Kuwait, Yayu Tarilah sing duwe cinta sejati, nok nana Angel anake mayi.
Gusti Ratu.